Saderengipun kalau matur punapa ingkang dados di sini manah kawula langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng muji dalam tasakur wa Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillah wa syukurillah. Ranten wonten kesempatan menika kula panjenengan sami tasih dipun paringi kesehatan, dipun paringi kenikmatan sehingga kanthi nikmat sehat menika kula panjenengan sami saged rawuh sakit makempal wonten menika majelis inggih menika derek-derek napa menika derek-derek seni derek bahagia mai bagya dhateng ina dalah Mas Sineji mugi-mugi dadosaken napa menika keberkahanipun keluarga Pak Rano dalah sak keluarganipun. Selawat dan salam kita aturaken dumateng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng syafaatipun wijawatan yaumil qiyamah. Mugi-mugi kanthi selawat dan salam menika kula panjenengan saestu dipun akeni dipun daku dhateng umatipun sehingga kita saged bungah seneng wonten ing dunya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Sudah ngaturaken ahlan wa sahlan bihudurikum, ngaturaken sugeng binara lan sugeng binara wonten pangangganing ingkang sampun dipun sediaken. Namun Bapak Suparno dalah saksanipun nggih nyuwun pangapunten ingkang sakata-katahipun mbok bilih Bapak Suparno dalah sakwarga wonten kekiranganipun anggen nampi rawuh panjenengan sami imma saking paninggalan wa imma saking bersugoto sepidah malih Bapak Suparno dalah sakwarga ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang sakata-katahipun. Pak Suparno dalah sakwarga boten saged ambales napa-napa namung ngaturaken jazakumullah ahsanal jazaa. Mugi-mugi dipun kalih Allah Subhanahu wa taala kami waris ingkang langkung kathah langkung tikel-matikel amin ya rabbal alamin. Dan sabenipun kula wau disampun Bapak Sarpin lumantar la haula wala quwata illa billah sedaya niki dipun tampi kanthi asa kalih nggih dipun panjenengan mugi-mugi napa menika Bapak Suparno saged kanthi donga pangestu panjenengan sami saged anggula wentah kanthi sak sae-saenipun lan dipun akeni dados dene putranipun piyambak. Mugi-mugi menapa menika ing atasipun Bapak Sarpin dan Bapak Suparno dadosaken keluarga ingkang menapa menika berkah kanthi kaberkahan Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kula dumateng panjenengan Bapak Lurah mbok menawi mangke sampun paripurna menapa menika Bapak Lurah Sarpin badhe ngesakaken kunjur kula saya menika Bapak Suparno dalah sakwarga namung ngaturaken yen menika sugeng kunjur lan mugi-mugi punturipun Bapak Sarpin dalah sak hubungan mangke dipun paringi kawusingan boten wonten halangan setunggal menapa punika. Salam diparaksan Anggone Gradik Gusti kanggo witan saking punika saged-saged Jawa Kastos dhewe abet desen nggih. Salaman ibu kali ibu, bapak kali bapak nggih. Monggo. Sedaya sampun purna pramila para-para saged pinarak timur. Nah ini sedulur, ini kita akan menyaksikan tradisi temu manten Jawa. Ini dari tim Rias Manten melakukan persiapannya. Ini mulai ditoto di depan tarup atau di depan rumah. Plosone wis digelar. Kita akan menyaksikan sebuah momen sakral.
Katon Surakarta dadi ilang. Pramila ing kalenggahan dalem temanten kinurmatan unggaling bangsa gedhe cendhul lamun toh linaras ing karno paniyaya candaka mulya sajroning wari. Grabe jabat wis kapur bodile Gusti kang uga kawasa yen kira kita Gusti kang sifat halu lawan pamestri dia ana kesunah para nabi mangun braya jamak kita iki mampu silane akal campur metode dari labaran budi rahayu samya kumaya stamina samya balang kantau tunggu balangan kantau muni jawa asli sembrana dolan-dolanan pada yo kasubian rawuh yo wonten sasono hati kalis yo sabar hati Tubuhin sangirangan dan putih runcak cabelo yo hancur kumaturakan sembah kalbu tunggu putih-putih yang guru lagi edalah yo kasentan Kilapi kanti bunga nabi kirim sangirangan terkaku sekolah yo lobo yo panari bowo keambak bakarso Yo kantor sako kamaran itu kenapa bodoh berpecah saiko pecah kamaran itu ya dipecah tidak dijaga keluar anggenya mutasi pribadi uji pramila pecah anti goyang tapi pada bisa disegati bapak kemangkan keblak bulan putra layak kinaryoga sedangkan sejarah Cedreng putri siapa lalu bodoh yo para diri kodwa yang wujudnya hadirat salin sukarto pembangun sekolah lagi arah haji armati lahan punya mawar kinaryo bergambaran mawar-mawarno pacuk balik gesang ing alam dunya pramila jroning kita saku mantil Gusti kanggo wasih kenongo gesang ing madya madya kenongono kenongene anangé batang rumah aku tau gelamenan bomo kang masuk ing jiwanku Junjung lagak radio tondo Junjung priyo hanjunjung lagak manito Jelangkep dan utang Kirim dulu kau pengantin Interior terkabras lebak Untuk kabupaten Loro Abdi Dinas Ini kalajaan kirayo Sasmitori sangkirangan dan sampun Kasih sekali mengakrami Upah kita
Anawi Tata Cara Sindur Embalan. Iya kan Boko Suparno Anawi Karmane Werdo Arso Tapi Sudro Kang Putra Tumujuning Sasana Mulya ya Sasana Jatarupa. Iya Sasana Pinasri ya sasananing Sang Datiswa. Taju Tresno Taju Tresno tegese timbang bobot katresnane kang putra sekalian. Kawistara sang Gilanganten kampung lenggah wonten ing taman paradine sang Gilanganten putri lenggah wonten ing tanpa beda pundi putra mantu lan pundi Loh, ini kok terlambat datangnya? Iya, ketinggalan. Oh, ketinggalan rombongan. Dek, mungkin ada doa dan ucapan untuk mantennya ini. Doanya gimana? Semoga bisa mawar bahagia. Terus cepat punya Cepat punya momongan. Ini semoga cepat nyusul. Enggak, masih Oh gitu, masih lama ya. Berarti masih jomblo. Oh masih jomblo. Nah gitu ya pemirsa, konten kita tutup sampai di sini. Ini tadi tradisi panjang iring-iring manten dari kawasan Dukuh Nglamping, Desa Bogorjo, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah, di mana tadi besannya itu dari kawasan Desa Perantaan, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Konten kita tutup. Terima kasih, tetap semangat. Salam sehat seger waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.